Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini mau ziarah di makam Mantri Gunung. Mantri Gunung, Mantri Gunung Karang Talun lagi. Sahabat-sahabatku, di sini saya mau ziarah di makam Mantri Gunung, yaitu terletak di pesisir Sungai Kaligawe. Ini adalah Sungai Kaligawe yang berada di Karang Talun. Itu sahabat-sahabatku. Ya itu kayak foto Mbah. Endi Mbah? Cikal bakal Mbah. Ya ini Mbah kaji suci sing iki. Nek cikal bakale iku putih kae, Mas. Sing Mbah Mantri Gunung sing pundi? Sing Mbah Mantri Gunung kok, Mbah? Mbah Mantri Gunung ini adalah cikal bakalnya di sini. Sing pundi, Pak? Sing Artosentono. Sekitar begini iki wong dhek niki wong istilahé wong kiai mriki ning sepuh wong duwe napa? Bondo. Mboten nggih bono nggih. Wonten pamore napa? Oh, nggih. Penganut iki. Nggih. Ada pengaruh gede iki. Nggih, nggih. Kewibawaan ya, Pak ya? Ini makamnya sama ini sahabat-sahabatku. Ini sudah penuh sekali di Mantri Gunung. Makam Mantri Gunung ini kalau silsilahnya maaf Bapak berdua dia tidak tahu silsilahnya. Tapi di sini auranya juga luar biasa ini sahabat-sahabatku. Ini adalah sungainya, Sungai Kaligawe itu sahabat-sahabatku. Tadi malam banjir. Ini makam yang paling pinggir sendiri. Makam ini tidak terlalu luas sahabat-sahabat, tapi sayangnya saya diantarkan sama warga sini, tidak tahu tempatnya Kiai Mantri Gunung. Cikal bakale jenenge sapa Mbah? Jenenge? Oh, nah iki wis ketok kok. Nggih. Bangun lagi ya. Oh, dianyari ya, Mbah. Nggih. Nek iki silsilahe mboten mudeng, Mbah. Mbah Mantri Gunung niki. Mboten ngertos. Cahare mboten dikabos. Nemu gampang. Mula terus dijenengke makam Mantri Gunung ngoten nggih mriki. Nggih. Dadi termasuk cikal bakal ya, Mbah ya. Nggih. Lah nek jenengan namanya sinten, Pak? Kula. Nggih. Kula Sarono. Oh, Pak Sar. Trah mriki anu lahir teng daerah niki, RT mriki kula. Oh, nggih. Asli kelahiran mriki nggih. Nggih. Mbah Radi niku lahiran Bakungan. Temel Bakungan. Mbah Mantri Gunung. Nek jane opane anu artekon silsilahe biyen piye apa perang Rolando. Oh, lah. Sepuh banget wis ora ono. Upami Mbah Kartejik ae nih. Nah niku niki iso ndongeng niki. Nggih. Niku nggih duwe kesepuhan nggih niku nggih. Nggih sepuhan enten. Kesepuhan Jawa. Pengaruh ya enten. Perbawane enten lah perbawane. Oke.
Wes ngono, Mbah. Iya. Mubeng-mubengi. Eyang Mantri Gunung. Iki apa ndek ben ki lurah, apa Bayan, apa Demang ngono lho, Mbah. Bei. Oh, Bey. Iya, bei. Oh, Mbah Bey. Eyang Mantri Gunung. Ini saya berdoa dulu sebentar ya. Saya push dulu. Wes, Mbah. Oke, terima kasih sahabat-sahabatku yang masih setia di channel YouTube saya. Kiai Mangun, Mbah Mangun. Oh, di sini juga masih banyak yang ziarah di sini nih sahabat-sahabatku. Dan di sini kalau ada yang meninggal itu hanya ditumpuk-tumpuk no ya, Mbah ya. Iya. Ditumpuk nanti dikasih di sampingnya gitu sahabat-sahabat. Mbah Mantri Gunung. Nah, niki patah kula. Oh, niki Nyi Daliem niki Patah kula. garwane jenengan. Sing nomor 1. Oh, ya disekarno, Mbah. En narite lho, Mbah. Kalau nggih nek niku kadang mau bisa-bisa. Oh. Ini adalah istri Mbah Bu ya, Mbah ya. Nggih. Ayo niku foto anak bareng. Oh. Terus nek ditumpuki ngoten niku terus dianu ra, Mbah? Tulisane dijawab loro ngono. Nggih. Mana jawab kalih. Jadi iki Mbak Yu kula. Oh. Dadi iki trahe jenengan iki. Mboten niki nek kula dipisah. Nek trahe ngene kula putih niku. Putih isor dhewe. Sing putih ngisor dhewe. Ini kalau ketan ini lan biru. Oh, kulon sing biru telu nika. Iku Oh. empuk mantu Nggih, nggih. anak. Ya iki ya wis kebak tenan kok, Mbah. Wis umpel-umpelan yo ngene kok, jane kene iki dituku wae, Mbah. Iki dhewe kebuan randu aku. Oh. Kan jane narike mriko. Nggih. Lah. Mboten kuat balik mriki. Sing keburan sing pundi, Mbah? Iku jane. Iki. Oh, dadek randu kae. Randu gede. Lah nggih niku enten Kuku wong. enten bonggole, Mbah. Nggih, bogone niki. Oh, iki. Lah kok karper dibrokke rono. Nggih. Nah, sing narik wong nggih wong akeh kan. Nggih. Kuat. Ini iki maratuwa bojo bekale. Oh. Iki terus ambruke rene ngono. Ya mriki Uh, sing kerombak ning dari Mbak Yu tok foto jenenge. ya ngetok kok ngawuri piye? Ngetok randu kok. Ya iki terus dilim-lim niki to. Iya, sing niku lho. Nggih. Foto niku. Niku Mbak Yu kula. Oh, Nyai Kasinah. Mbak Yu nomor kalih. Sing ngetok kayu wong endi, Mbah? Yayi Demangan. Demangan. Nggih. Demangan ya Karang Dawa lho, Mbah. Nggih. Lha iki terus ambruk kabeh kuwi. Ya wis do ambruk-ambruk niki. Lah nggih kan ndek ben dikeki kuning-kuning kabeh nggih to. Lah kayak ngono kuwi terus ngene iki to, Mbah. Nggih. Lah iki malah potol kabeh nek, Mbah. Sam randu aku sanget to. Oh. Kayak tanggung jawab apa ora sing ngebruki kuwi? Mboten niku pun anu marai. Napa niku pun gawe sing jaga makam. Ya wis yo. Nggih. Lah alon-alon Mbah nek mlaku sikile kualik, sikilmu kualik. Ayo. Oke, sahabat-sahabatku, yang penting saya doakan di makam ini makam Kakang Ipe. Mantri Gunung, semuanya biar diampuni dosa-dosanya, diberi husnul khotimah. Mana ya, Mbah ya? Juga diberikan surga ning Allah Subhanahu wa taala. Kok nek kene iki mesti do dikeki arit to, Mbah? Nggih, alipun mesti digawani ke omah. Lah ya. Aku ora tau ndek arit mah dikeki sarean. Oke, sahabat-sahabatku, ini sudah agak siang. Ini deh. Semuanya masih
nyekar di sini. Cukup sekian dulu ya sahabat-sahabatku, karena saya ditunggu sama Mbah Kopral. Saya di makam Mantri Gunung Desa Karangtalun, Karangdowo, Kabupaten Klaten. Gitu sahabat-sahabatku, ini balantase Delanggu. Cukup sekian dulu, akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.